wa idh qulna ay wa dzkur lan nutura sira Muhammad wa dzkur lan nutura sira Muhammad nyampe sira Muhammad idh qulna ing dalem nalikane ngucap sapa kita ndhawuhi sapa kita merintahno sapa kita lil malaikati marang pira-pira malaikat lil malaikati marang pira-pira malaikat. Aku ngucap, aku perintah usjudu sujuda sira kabeh. Usjudu sujuda sira kabeh li Adama marang Nabi Adam. Li Adama marang Nabi Adam. Sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan. Sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan. Carane sujud bil inhina'i kelawan merkungkung. Bil inhina'i kelawan merkungkung koyok gayane sampeyan iku nek rukuk. Nggih, dadi sujud-sujud ning kene cara versine Imam Asyuyuti beliau lebih memilih sujud yang gayanya adalah merkungkung. Nggih, dadi sampeyan nek iso merkungkung gaya rukuk ya berarti iku apa? Sujud malaikat. Nggih, ora kok sujud-sujud yang seperti kita lakukan itu boten. Fasa jatuh nuli podo sujud kono sapa malaikat. Fasa jatuh nuli sujud kono sapa malaikat illa iblisa kejaba iblis. Illa iblisa kejaba iblis. Wa utawi iblis iku Abul Janni iku bapak Jan, bapak jin. Jadi bapak jin jenenge apa? Iblis. Nek bapak manusa jenenge Nabi Adam nggih, padha niku. Dadi ana Abdul Bashar, ana Abdul Jin. Nggih, Abdul Jin iku namanya siapa? Iblis. Nek Abdul Bashar bapak manusia iku siapa? Nabi Adam nggih. Dadi masing-masing punya nenek moyang nggih, punya nenek moyang. Karena ana kono sapa iblis iku bainal malaikati ing dalem antarane pira-pira malaikat. Bainal malaikati iku ing dalem antarane pira-pira malaikat. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Aba nolak kono sapa iblis, imtanaat tegese bangkang sapa iblis minas sujud saking sujud. Di samping nolak wastakbara lan gumedhe utawa kumaluhur sapa iblis, ai takabbara tegese kumaluhur sapa iblis anhu saking sujud. Dikongkon sujud malah ora gelem sujud, malah rumangsa paling mulya, rumangsa paling apik. Wa qala lan ngucap kono sapa iblis. Ngucape iblis ana khairun minhu. Ana utawi ingsun iku khairun iku luwih apik, luwih bagus minhu tinimbang sapa Nabi Adam. Nggih, rumangsa luwih apik. Nggih. Dalam sebagian ayat disebutkan qala ma manaka alla tasjuda id amartu. Dadi pangeran takon ning gone iblis, kenapa awakmu ora gelem sujud? Jawab iblis, qala ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Aku iku luwih apik daripada Adam. Soale aku tek ciptakno saka geni, Adam tek ciptakno saka tanah. Nggih. Iku jawaban iblis. Maksudnya iblis iku makhluk pinter ya. Wa kana lan ana kono sapa iblis minal kafirin iku setengah saking pira-pira wong kafir utawa makhluk kafir. Fi ilmillahi ing dalem ilmune Allah. Fi ilmillahi ing dalem ilmune Allah. Wis iki masih cerita tentang malaikat, tentang Nabi Adam. Wa idza qulna lil malaikati isjudu li Adama. Ketika Nabi Adam sudah memaparkan pengetahuannya sehebat itu, kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada malaikat untuk sujud minangka menghormati Nabi Adam. Yang pertama kaitannya dengan perintah, kaitannya perintah dengan perintah untuk sujud. Ini ulama menafsiri bahwa betapa pentingnya ilmu sampai kehormatan Nabi Adam itu tampak, itu juga ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat.
Jadi saking mulyane ilmu, akhirnya Nabi Adam kuwi luwih mulya daripada malaikat. Dan itu melalui instruksinya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara malaikat diperintahkan untuk melakukan sujud. Okay. Mulanya aku mulai biar aku mantep. Anggur gue ngilmune pangeran mesti ning dinggon ayu ngono lho. Wis pokoke mantep nggih. Dadi aku koyo gelar-gelar ya ora patek minat. Pokoke gelar apa ora patek minat nggih. Karena aku yakin aku nek nggawa ngilmune pangeran mesti tambah ayu. Wong sekelas malaikat saja yang menjadi penghuni surga sekian lamanya, ketika di situ muncul Nabi Adam ternyata terlengserkan. Dalam artian derajatnya malaikat itu sak ngisore derajatnya sapa? Nabi Adam. Iku barakatul ilmi. Nggih, barakatul ilmi. Mulane Imam Ghazali ugi nate jelasake nggih. Kita sebagai manusia itu piye caranya punya keistimewaan yang hanya bisa dimiliki oleh manusia, tidak dimiliki oleh siapapun. Semisal hal contoh diantaranya seperti ini. Diantaranya pemaparannya Imam Ghazali. Kalau kita mengandalkan kekuatan kita, ternyata ada hewan yang di luar manusia, yang di situ kekuatannya lebih kuat daripada kita. Sampai kalau gajah orang apa-apa nih. Jadi kalau sampean bangga, engkek, goro-goro, kekuatan sampean itu muspro, karena ternyata gajah lebih kuat daripada sampean. Nek sampeyan iku bangga goro-goro sampean melayu banter, ternyata ada hewan yang di situ larinya lebih kencang. Jadi melayune sampeyan mbok gawe bangga itu ya rugi. Karena ternyata ada hewan selain manusia yang notabene tidak punya akal ternyata lebih cepat daripada kita. Bahkan Imam Ghazali nate jelasno, kalau kita bangga dengan kekuatan kita bisa jima, nggih, bisa ngumpuli apa? Bojo. Ternyata ada hewan-hewan yang di situ kecil tapi jimake luwih suwe daripada kita jima. Nggih. Mereka sampai iso jima ya rasa bangga lho ya rasa apa? Bangga. Ternyata ada hewan-hewan yang di situ kuat jima dengan durasi yang sangat lama. Okay. Kemudian Imam Ghazali satu-satunya modal yang menjadi kebanggaan kita dan tidak bisa dibanggakan oleh makhluk yang lain yaitu rukunnya apa? Ilmu. Mulai sampai kudu seneng, pokoke go ilmune pangeran meskipun sithik osek lah kudu seneng. Dan dengan ilmu itu mestinya sampean yo nyaman loh, nyaman. Orang kok malah nyesel cah ngaji bola-balik iso fakir wae lho apa hubungane ora hubungane nek jatah sampean fakir mbok ngaji ora ngaji tetep fakir lha sampean kerja sik lain tetep apa fakir jatah apa fakir okay. Sama seperti ini ketika kita perbandingan ibadah ya perbandingan ibadah nek sampean bangga dengan istighfar sampean ternyata malaikat itu juga ada sing jatahi ning kono istighfar. Sampai nek bangga dengan sujud sampean juga sama. Malaikat itu ada yang ahli sujud. Okay. Kemudian ada malaikat itu as-sajidin, komunitas malaikat yang memang tugasnya ya sujud. Mbok kon ruku ya ora iso. Wong pancen jatahe kewajibannya apa? Sujud. Okay. Dan seterusnya. Okay. Tapi satu-satunya modal di mana kita itu bisa terangkat derajatnya yaitu apa? Ilmu. Lah ilmu yang di sini itu adalah ilmu agama. Kenapa ilmu agama? Karena gini, ilmu agama itu tidak mengkaji dalam urusan duniawi tok. Dunia yo dibahas, akhirat yo dibahas. Bener. Sampai nek sinau babagan dunia tok, nggih ilmu dunia tok, ya pokoke ilmu dunia sih sampai sinau. Sok ben ilmu ketemu malaikat mungkar nakir piye, ya bingung. Wong pancen ora tau dipelajari. Mulai cara ulama-ulama mati ya biasa wae nggih, mati biasa wae. Paling mentok yang dikhawatirkan beliau mati suul khotimah. Boten mati nih. Tapi mati dalam keadaan suul khotimah. Itu siapapun apalagi sekelas para ulama itu tahu. Nek kita kan lagi wedi mati. Nggih, lagi wedi apa? Mati. Mbah husnul khotimah apa meneh suul khotimah oh, tambah wedi tenan. Lah kalau ulama mboten nggih. Kalau ulama yang dikhawatirkan itu mati dalam keadaan suul khotimah. Nggih. Wis dadi perintah pangeran ngongkon malaikat kon sujud ning gone Nabi Adam ini istidharon untuk menampakkan betapa mulyane Nabi Adam. Mulane klasemene para nabi itu di atas klasemene para malaikat. Lha iku mim barakatil ilmi. Nggih barokah napa? Ilmu. Ada sebagian ulama yang memberikan tafsiran kenapa malaikat itu sampai dikon sujud ning gone Nabi Adam. Karena mbok piye-piye Nabi Adam kuwi nggawa nure Muhammad. Gawa nure Kanjeng Nabi.
Lah gara-gara gawa nure Kanjeng Nabi, mulane malaikat itu kudu tunduk ning gone nure Kanjeng Nabi. Meskipun dalam beberapa permasalahan Kanjeng Nabi itu diajari oleh malaikat. Bukan berarti kemudian orang yang diajari itu lebih rendah daripada yang mengajar. Tidak ada jaminan seperti itu. Mungkin sampean lebih mulia daripada aku. Mungkin, mungkin. Ya mungkin aku sing lebih mulia daripada sampean. Jadi kenapa malaikat kok diperintah sujud ning Nabi Adam? Karena Nabi Adam ku gawa nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kaitannya kalian sujud, kaitannya kalau sujud. Lah sujud kenapa kok mau menghadap ning Nabi Adam? Sampean kalau bisa membayangkan sholat menghadap kiblat, menghadap Ka'bah, bayangan itu pula malaikat sujud ning Nabi Adam. Jadi kiblat itu ada, sesuatu yang dihadap itu ada. Nisbate kita, nisbate kita karena kita adalah umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kiblate kita ning Ka'bah. Mungkin kalau umat-umat sebelumnya kiblatnya ning Baitul Maqdis. Paham ya? Lah kiblatnya malaikat dalam ranah sujud iku kiblatnya adalah Nabi Adam. Ora kok nyembah Nabi Adam mboten, aja salah paham. Ini bukan nyembah Nabi Adam, tapi kiblatnya iku ning apa? Nabi Adam. Koyok kita pas nglakoni salat kiblatnya kita ternyata Ka'bah. Itu bukan berarti kemudian kita itu nyembah Ka'bah mboten. Aja salah paham ya. Aja salah paham. Terbukti apa? Terbukti dalam beberapa kasus fikih, ya, dalam beberapa kasus fikih. Iku ana wong salat ora madhep Ka'bah. Nggih, wong salat ora madhep Ka'bah. Tak contohno semisal nggih. Kaitannya dengan salat fardu. Ana wong ning gone ora-ora ini bingung. Ka'bah itu arahnya kemana? Nggih, arahnya kemana? Akhirnya dia ijtihad. Nggih, akhirnya dia ijtihad. Ternyata hasil ijtihadnya setelah diteliti Ka'bah itu posisinya ning arah kulon. Akhirnya dia madhep kulon. Rakaat pertama. Setelah rakaat pertama ternyata pikirannya itu berubah. Kita kiblat itu salah. Ka'bah itu kita apa? Kita itu salah arah kiblat. Kita Ka'bah posisinya ning lorku. Akhirnya madhep ngalor. Rakaat yang kedua madhep ngalor. Ora kembali takbir betul ya. Rakaat yang kedua aku mengos ngalor. Mengos nafas. Jadi rakaat yang pertama sudah dianggap sah. Rakaat yang kedua mengos nafas, madhep ngalor. Rakaat kedua selesai, ternyata pada rakaat yang ketiga pikirannya berubah meneh. Ka'bah ning arah wetan. Akhirnya muncul meneh. Sampai 4 kali mundur. Dan itu ternyata ulama mengatakan itu sah. Jadi satu sholatan 4 rakaat dengan arah yang berbeda-beda karena berdasarkan ijtihad ternyata semuanya apa? Sah. Itu menunjukkan bahwa kewajiban kita ada menghadap kiblat. Adapun Ka'bah, kita wajib menghadap Ka'bah itu kalau memang sudah jelas bahwa Ka'bah posisinya di arah barat. Posisi ini kalau kita Indonesia ini. Itu kaitannya dengan sholat fardu. Ono meneh sholat sunnah. Sampai sholat sunnah naik kendaraan, naik apa? Kendaraan. Iku ora wajib madhep Ka'bah. Sampai sholat sunnah, ternyata sholat duha, sampai melakukan perjalanan mau di gone Surabaya. Yo wis madhep ngetan wae. Jadi Ka'bah itu dalam kondisi tertentu memang tidak berguna dalam urusan kiblat. Kanjeng Nabi itu kadang kalau naik kendaraan melaksanakan sholat juga tidak menghadap ke arah Ka'bah. Paham ya? Jadi ini sebagai petunjuk bahwa kita itu tidak menyembah Ka'bah, tetapi karena memperintah madhep Ka'bah, ya madhep apa? Ka'bah. Sama seperti malaikat. Ini orang kok sujud kemudian menyembah Nabi Adam mboten. Tapi karena memperintah, cara gampangane kiblate malaikat dalam kondisi sujud ning Nabi Adam itu adalah Nabi Adam. Wis ya. Jadi ojo sampean anggap kok nyembah ning makhluk berarti kafir, iya kafir boten ya. Sini-sini kafir bid'ah rokok yo. Kemudian lagi kaitannya dengan sujud ya. Sujud nek cara versi ini Imam Suyuti kaya yang mriki dipun tafsir Imam Suyuti sujud tahiyatin bil inhina. Yang jelas yang dilakukan oleh malaikat
Ini adalah sujud minangka penghormatan terhadap Nabi Adam. Ya. Kemudian modelnya seperti apa? Nah, ini yang diperkhilafkan ulama. Cara versi ini Imam Suyuti bil inhina, koyok posisinya sampean ruku. Ya. Iki sing dipilih Imam Suyuti. Tapi ada sebagian ulama yang mengatakan sujudnya malaikat ya persis koyok kita sujud kuwi. Ya. Jadi batuk ya banyak kena lantai tenang. Tangan yo nempel lantai. Tapi cara versi ini Imam Suyuti podo karo kita ruku infina. Nggih, iku apa? Gaya ruku. Lah kemudian di kalangan para ulama sendiri, lah sebenarnya sujud seperti kita melakukan sujud itu oleh tahu. Kalau kita mengikuti pendapat ulama yang menyatakan sujudnya malaikat nenggone Nabi Adam itu seperti kita sujud pada saat sholat, berarti zaman Nabi Adam sujud model miniku menghadap nenggone makhluk itu rapopo. Nggih. Nenggone makhluk nggih. Sujud modelnya koyok kita sujud pas sholat, itu zaman Nabi Adam mboten napa-napa. Zaman Nabi Yakub nggih mboten napa-napa. Wonten ulama ingkang jelasake sujud koyok kita sujud iku diperbolehkan kita lakukan untuk menghadap makhluk itu terakhir erane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi zamannya Kanjeng Nabi ora oleh sampeyan madhep ning gone wong tuane sampeyan ujug-ujug sujud. Mboten angsal. Meskipun tujuannya sampeyan apik. Tujuan apik nek langkahnya keliru tetap divonis keliru. Contoh semisal kayak ngene. Sampeyan kuwi niat ngalap barokah bunyai. Nggih, niat ngalap barokah apa? Bunyai. Bunyai lewat sampeyan cekel tangane sampeyan ambu. Keliru apa salah ini? Niatnya apa? Ya ketemu Pak Yai ini antem sandal lho sampeyan. Lho, ngalap barokah ngono carane. Ngalap barokah iku apa? Tapi nek carane keliru tetep divonis. Mulane aku kadang ya bingung. Lah kadang murid-murid wedok wis gede-gede ngejak salaman. Ora tak salami kita dadi guru kok sini tenan. Tak weno tanganku. Kok haram ya? Ya bener. Iku nuduno berarti apa murid duwe akhlak karo guru apik. Tapi dalam konteks yang seperti ini tetap haram. Jadi kadang niat apik tapi nek carane keliru tetap keliru. Sanggih. Jadi semisal sampean hormat karo wong tuane sampean tenanan. Bareng ketemu wong tua orang kecut tangan langsung sujud. Kayak fasajadal malaikatu ila iblis itu ya. Terus sampai nopo sujud itu keliru. Sampai zamannya sahabat itu wonten sahabat-sahabat yang di situ saking takzimin nenggone Kanjeng Nabi, hormat nenggone Kanjeng Nabi tenanan. Itu sampai pengen sujud. Kenapa beliau pengen sujud? Karena beliau itu menyaksikan ono onto sujud nenggone Kanjeng Nabi. Ono wit-witan dia sujud nenggone Kanjeng Nabi. Jadi di antara mukjizatnya Kanjeng Nabi itu kan makhluk itu kan reaksi. Pepohonan ya reaksi. Jadi nanti wonten pepohonan, itu ketika Kanjeng Nabi teko ternyata pepohonan itu sujud. Para sahabat menyaksikan itu. Kemudian ketemu kalian unta. Bareng ketemu karo unta ya sujud ning Kanjeng Nabi. Bayangannya para sahabat, mosok makhluk-makhluk sing ora duweni akal wae takdime karo Kanjeng Nabi koyo ngono, aku kok ora iso takdim koyo ngono. Akhirnya arep sujud. Bareng arep sujud, tek jawe Kanjeng Nabi. Sampeyan arep apa? Cara njowo sampeyan arep apa? Kula ajeng sujud teng jenengan. Soale dia wau niku ana wit ya sujud jenengan, ana unta ya sujud jenengan. Padahal niku makhluk-makhluk ora duweni akal. Lah kita ke dunia akal, pengen hormat teng jenengan. Mulane kula sujud. Jawabe Kanjeng Nabi, ojo sujud. Nggih, ojo sujud. Umpama aku perintah sujud, wong sing paling pertama tak perintahno sujud yaiku wong wedok wajib sujud ning gone bojone. Saking wajibe taati wong wedok ning gone wong lanang. Nggih, dadi wong wedok bojo-bojone sampeyan iku tekan papan sujud. Kanjeng Nabi sampai ngendikaken umpama sujud ning gone makhluk iku oleh. Wong sing pertama kali tak perintah sujud iku wong wedok wajib sujud ning gone sing lanang.
Tapi kok tetep ora oleh. Nggih. Jadi artinya gini nggih, sahabat itu punya terinspirasi nggih, terinspirasi dari perilakune unta, sangka reaksine wit-witan. Akhirnya beliau pengen hormat koyok unta hormat ning gone Kanjeng Nabi, koyok wit-witan hormat ning gone Kanjeng Nabi. Tapi karena itu dilarang, ya Kanjeng Nabi melarang. Ya. Itu sebagian sahabat seperti itu. Ada lagi sahabat yang namanya Mu'ad bin Yaman. Ya, Mu'ad bin Jabal ya. Mu'ad bin Jabal itu wong alim tenanan, beliau diutus dakwah ning gone Yaman dhewean. Nggih. Saking alime nggih, kon dakwah ning gone Yaman dhewean. Cara Jawa ketar-ketir. Pendatang baru dek dakwah. Jadi Mu'ad bin Jabal. Ketika Mu'ad bin Jabal pada saat itu baru datang dari Syam, baru datang dari Syam. Setelah perjalanan dari Syam, itu kemudian Mu'ad bin Jabal teko tekan Madinah. Bareng teko tekan Madinah, beliau harus sujud. Harus sujud. Kanjeng Nabi takok, sampai ini apa-apa? Kemudian Mu'ad bin Jabal matur dumateng Kanjeng Nabi, kula teng nggone Syam iku ningali masyarakat itu padha sujud ning gone uskup. Uskup ya pendeta-pendeta. Padha sujud ning apa? Lah iya, pendeta kuwi dibanding jenengan kan mboten napa-napane. Lah kula niku pengin sujud kaya wong Nasrani sujud ning gone apa? Uskupe. Ning gone Nasrani pendeta. Kanjeng Nabi ternyata juga melarang. Ya. Ojo sampe lakoni. Jawabannya Kanjeng Nabi itu ya hampir ini. Umpama sujud ning gone makhluk oleh sing tak perintah pertama kali wong wedok wajib sujud ning gone apa? Bojone. Nggih. Iku nuduhno betapa pentinge wong wedok taat ning gone sing lanang. Nggih. Lha iki monggo dipun kagem dawuh dumateng istri-istri jenengan nggih. Dawuh sampeyan wajib taat karo aku. Tapi ternyata ajaran Islam ngeten nggih, ajaran Islam. Ora kemudian semena-mena mboten nggih. Ora semena-mena nggih. Pancen wong wedok iku wajib taat ning apa? Wong lanang. Wong lanang kuwi wajib taat ning gone ibu. Iku nek hadis. Kanjeng Nabi sing ngendikano, ora ropek mboten nggih. Kanjeng Nabi sing ngendikano. Dadi wong wedok wajib taat ning gone sing lanang wajib taat ning gone mboke piyambak. Tapi Islam itu juga memberikan akhlak. Wong lanang iku aja sampai ngalang-alangi bojone khidmah bekti ning gone wong tuane piyambak. Nek cara gampangane sampean duweni bojo, bojone sampean kok ternyata berbakti ning gone mertuane sampean, jan mawon. Nek sampai iku sampean lakoni berarti nuduhno sampean kok apik-apike wong lanang. Sak pucangan kok sing iso nglakoni sampean kok berarti sampean sing paling apik. Ora kudu nganggo kopiah putih. Kopiah ireng ya tetep apik ngono ya. Itu kan. Iku akhlake Islam sampe kaya ngono. Ya. Wes iku kan nomor dalil tenan. Dadi nek cara hati tak baleni meneh. Karena ini aturan Islam. Dadi wong wedok wajib taat ning gone wong lanang. Wong lanang wajib taat ning gone mboke dhewe. Tapi wong lanang iku kudu ngowahi peluang secara akhlak, ngowahi peluang ning gone bojo wedoke berbakti ning gone wong tuane piyambak. Aja tek alang-alangi. Nggih, aja tek alang-alang. Wis iku nek sampean nek pengen dadi wong mulya. Mulane nek cara hadis disebutake ma akraman nisa ilal karim. Ora ono wong lanang tek sebut wong mulya kejaba wong lanang kuwi iso mulyakno wong wedok. Nek sampean ora iso mulyakno wong wedok, nuduhno sampean dhewe ku ino. Sak cerewet-cerewete bojone sampean. Nek sampean iso ngurmati wong wedok, iso mulyakno wong wedok, berarti nuduhno sampean piyambake wong mulya. Ya aja kok sithik-sithik nuntut hak, sithik-sithik nuntut hak, tapi hake wong wedok ora tau tewehno. Ya sih kaitannya karo apa? Sujud ya. Jadi sujud ning gone Nabi Adam iku istidharon sebagai bentuk Allah Subhanahu wa taala menampakkan kemuliaannya Nabi Adam. Yes. Lah ketika malaikat dawuh kaya ngono ternyata fasa jadu illa iblis. Jadi malaikat itu pada sujud kejaba iblis.
Nggih, kejaba iblis. Kemudian dari dawuh niki nggih, ulama niku memang menjelaskan bahwa iblis pada saat itu kuwi ning gone komunitase malaikat. Jadi meskipun yang disampaikan Al-Qur'an idzqulna lil malaikati kaya-kaya perintah itu khusus kanggo malaikat, tapi hakikatnya sing tek perintah kon sujud ning gone Nabi Adam iku ora mung malaikat tapi apa? Iblis. Lah reaksine iblis adalah aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis mau kon sujud. Dene ku sombong. Nggih, dene sombong. Karena ngene iki. Lah iya sing senior kon taat ning gone junior kan ya gengsi. Lho iblis ku ibadahe paling kuat. Pintere ora kabar. Nek sekelas malaikat sekalah nek adu pinter lho. Nggih, nek adu pinter. Sampai nek maca Quran tenanan itu betapa hebatnya iblis ketika diskusi ngobi pangeran. Jadi pangeran itu lobby. Tek politik lah coba-coba. Apa bener lagi menungso. Di antaranya ketika iblis itu malaikat dan iblis diperintah Allah Subhanahu wa taala kon sujud ning gone Nabi Adam, ternyata iblis itu tidak mau. Iblis tidak mau sujud. Jadi sing sujud itu cuma malaikat, sing iblis mboten kersa. Ketika iblis itu tidak mau, ternyata Allah Subhanahu wa taala nakoi, "Ma mana'aka alla tasjuda id amartu." Kenapa awakmu kok ora gelem sujud? Padahal tak perintah. Nggih. Iku ditakoki pangeran. Kenapa awakmu kok ora gelem sujud padahal tak perintah? Jawab iblis, qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Nggih. Aku luwih apik daripada Adam. Aku tak ciptakno saka geni, Nabi Adam tak ciptakno saka tanah liat. Berarti luwih apik aku. Nggih. Dadi cara iblis ora gelem sujud itu punya alasan lho. Dadi ora kok serta-merta mboten. Ini berarti nuduhnya kan sangat cerdas ya. Jadi pointer. Wong nek sithik-sithik alasan, kenapa orang ngaji? Awakku pegel lho. Ah, iku pancen wong pinter gaya alasan pancen. Kenapa orang makan? Ya so awak loro kabeh. Berpanenan loro kabeh. Akhir wayah ngaji kok jak kok ngono terus. Pancen wong pinter koyo apa alasan. Cek kancane iblis. Jadi itu iblis. Saking pinter ya. Jadi nek adu kecerdasan malaikat itu kan. Tapi mbok piye-piye no nggih. Kadang ngene nggih. Lah mulane ning digon kaya ngono nggih. Ning digon kaya ngono. Kok ana junior kok ternyata luwe piye? Senior mesti ana sing ora trimo. Botek ketokno ora ketokno. Nggih. Wis pokoke ning digon kaya ngono. Mulane hati-hati mawon. Dalam bidang apapun lah, dalam bidang keilmuan, dalam bidang ekonomi ataupun yang lainnya, itu mesti ngono. Ya, mulane penyakit pertama cara sebagian ulama iku ngarani ku hasud. Lah penyakit hasud kuwi ngeneki sapa wae. Ulama hasud pirang-pirang. Nggih. Iblis hasud bahkan apa? Takabur. Padahal iki termasuk makhluk pinter. Lah kadang wong ora iso takabur, ora iso hasud, padahal goblok lho ya. Nggih. Iki iblis kenapa ora gelem sujud gara-gara dia takabur. Lah ciri khas takabur ngene iki. Jadi sampeyan aja nganggep si A takabur, si B takabur, sopo boten ngene iki. Standar takabur nek cara Kanjeng Nabi itu adalah batarul haq wa ghamdun nas. Batarul haq wa ghamdun nas. Batarul haq itu artinya adalah wis ngerti bener tapi tetap ingkar. Oke. Itu berarti menunjukkan wonge sombong. Sing ingkari berarti apa? Sombong. Malaikat iblis itu wis ngerti betapa hebatnya Nabi Adam karena yang mendidik Nabi Adam adalah Allah Subhanahu wa taala. Kemarin wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Kemudian disuruh menyampaikan Nabi Adam ya iso nyampe. Tapi ternyata iblis tidak mau mengakui. Itu berarti nuduh sombong. Oke. Jadi jangan sampai sampean nilai karena pakaiannya selalu rapi kemudian sampean vonis itu
sombong boten saged. Mulane zamane Kanjeng Nabi niku wonten ana wong sahabat bajune niku rapi. Sebagian sahabat sing ningali komentar wong sombong. Krungu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh al-kibru adalah batarul haq wa ghamdun nas. Tandane sombong kuwi yaiku wong sing niku ngerti kebenaran tapi ora gelem ngakoni, justru malah mengingkari kebenaran. Mulai di antara ibadah yang spesial nek cara dawuh ulama adalah mengakui keistimewaan orang lain itu sudah ibadah. Kenapa dianggap sebagai ibadah? Karena ketika kita mengakui keistimewaan kemuliaan orang lain, untuk sombong itu sudah kesulitan kita. Ya. Jadi semisal satu contoh seperti tadi, ya. Sampai nyadari nek kuda itu melayune luwih banter daripada kita. Dengan sifat melayu banter kita, kemudian kita gunakan untuk sombong, kan orang mungkin. Karena kita menyadari ono kuda sing ning kono melayune luwih banter. Ya. Mulai cara ulama kuwi di antara keistimewaan ibadah dan adalah ngakoni keistimewaane wong liya, kemuliaane wong liya. Karena dengan demikian kita tidak mungkin sombong. Lha wong kuwi nek atine wis sombong, nek cara hadis la yadkhulul jannah man kana fi qalbi mithqalu khardalin min kibr. Ora mungkin ana wong kuwi mlebu swarga nek atine isih ana sifat sombong. Iblis kuwi ditokno saka swarga iku gara-gara sombong. Lah kemudian sombong itu direaksikan rupane ora gelem sujud. Mulane iki pesenku nggih, pesenku meskipun sampean tua-tua tapi tak peseni nggih. Anak-anak nggih, bahasa barang tak peseni. Supaya sing tua-tua. Kan ngene nggih. Intine nggih. Kenapa ini dianggap betul-betul kriminal? Karena mestine wong kuwi nyawang sing perintah sapa? Sing perintah iblis, sing perintah malaikat kon sujud itu pengira. Ora kok Nabi Adam pengen disujudi mboten. Jadi sampean nyawang sing perintah sapa? Jadi ojo nyawang sing sampeyan api iku sapa, sing sampeyan khidmah iku sapa aja ngono. Tapi sampeyan nyawang sing perintah sapa. Contoh diantaranya ya, kita wajib bekti ning gone wong tuwa. Fi halil hayati wal mamat. Mbok wong tuwa kuwi isih urip, mbok sampun kapundhut, iku wajib sampeyan bekti lho ya. Aja salah paham. Ya. Nisbate wis kapundhut berarti sampean ndongakno istighfari ngono ya. Parane ning gone kuburane kita wis kumpul ta durung ya. Aja kok ziarah ning gone bangunan kowe makome bapake rubut ya. Aja sampe nggih. Ning gone bangunan hukume sunah sampean bekti ning gone wong tuwa hukume wajib. Bedane ngono ora iso, angel men lho. Lha tenan iki kan. Dadi wong berbakti ning gone wong tuwa iku ora ana syarat wong tuwa kudu luwih apik daripada kita. Semisal nisbate sampean luwih ngalim. Sampean kewajiban bekti ning wong tuwa. Tidak usah mensyaratkan wong tuane sampean kudu luwih ngalim daripada sampean. Nisbate sampean pinter. Tidak usah mensyaratkan wong tuane sampean luwih pinter daripada sampean. Engko lagi tak bekteni. Nek goblok daripada aku, moh bekteni yo ngono. Karena Kanjeng Nabi ora nyaratno. Lah kita bekti ning gone wong tuwa, iku gara-gara pancen perintahe pangeran kaya ngono. Perintahe Kanjeng Nabi kaya mulane biyen zamane sahabat niku wonten Sayyidatuna Asma, putrine Kanjeng Nabi. Putrine sinten? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidatuna Asma. Niku nggadahi ibu kan kafir. Jadi Abu Bakar niku nggadahi bojo pirang-pirang, ora mesti cetok, salah paham. Sing nglahirno Sayyidah Aisyah iku ibu muslimah. Tapi sing nglahirno Sayyidatuna Asma iku kafir. Lah Sayyidatuna Asma iku sering ketine ibu jenenge wong tuwa, nggih, sering milih apa? Nggih. Akhire Sayyidatuna Asma iku bingung. Iki aku piye nanggepi ibuku wong iku kafir. Pada saat itu beliau mboten ngertos carane piye. Akhirnya Sayyidatuna Asma suwan nggone Kanjeng Nabi. Suwan nggone Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kula gadhe ibu status saya kafir, sering nyambangi kula, sering nyambung karo kula. Sikap kula niku pripun? Jawab Kanjeng Nabi, tetep sampean wajib bekti ning gone apa? Wong tuane sampean. Iku beda agama.
Jadi tidak disyaratkan anak wajib taat ning gone wong tuane kudu padha seagama kaum. Lha kok sampean kok ternyata berbakti karo wong tua, sampean nyawang aja wong tuane sampean, tapi sampean nyawang iki perintahe pangeran, iki perintahe Kanjeng Nabi. Ngono carane. Iki teori ulama. Nggih, mulai tak elingno tenanan iki, tak elingno tenanan. Gen sadar. Padha nggih ajaran Kanjeng Nabi itu simpel sebenarnya. Ketika Kanjeng Nabi menginstruksikan kita ngapiki ning gone tangga, piye padha ngono. Standar Kanjeng Nabi man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Sampeyan nek iman karo pangeran, iman karo dina akhir, yo wajib mulyakno tangga. Wajib. Mbok tanggane ku Yahudi, Nasrani, mbok ngapiki sampeyan utawa ora ngapiki sampeyan. Karena iki perintah Kanjeng Nabi. Aja nyesel, cah tak apiin orang api ya aku. Iku ngelmune wong Jawa ya, ngelmune wong Jawa. Ya. Nah iku dalam hal ini aja sampean tiru. Tetap keliru nek iku ya. Dadi nek nggo teori Kanjeng Nabi kaya ngomong iki. Kalau posisi kita itu memberi, enggak usah kita berharap untuk imbalan. Nek kita ngapiki tangga, ora usah arep tangga yo ngapiki kita. Ya abot le Gus. Ya mulane dianggap ibadah kur abot. Nek enteng ya mungkin ora dianggap apa? Ibadah. Jenenge ibadah karepe enteng mlebu swarga. Wes dadi saiki cara kita belajar dari perintah pangeran nang malaikat tersebut ning Nabi Adam, dadi kita nyawang aja Nabi Adam. Kita nyawang aja wong tuwa, kita nyawang aja tangga, tapi iki perintah pangeran. Iki perintah apa? Kanjeng Nabi. Kaya ngono nggih. Yes. Oke, jadi apa wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qulna ya Adam, wa qulna lan ucap sapa ingsun. Ingsun Allah ya Adamu he Nabi Adam. Uskun manggono sapa sira. Anta ya sira. Takkidun lafat anta takkidun iku naukiti lid dhamiri marang dhamir. Al mustatiri kang kesimpen apa dhamir. Liuk tofa supaya diatofno alaihi ing atase Nabi Adam alaihi ing atase dhamir alaihi ing atase dhamir apa wasau juga apa lafat wasau juga lan garwane sira Hawa rupane Sayyidah Hawa. Lafat Hawa bil maddi kelawan diwaca mat. Diwaca mat, diwaca dawa, sawise alif ana hamzah iku diwaca apa? Mat. Wa kana lan ana apa khalquha apa penciptaane Sayyidah Hawa iku min dilaihi. Saking iga kasih Nabi Adam al-aisari kang bagian kiwa. Nggih, jadi pada saat Nabi Adam wis gampangane ya galau lah ya. Urip ning swarga kok dhewean wae. Dalam kondisi itu ternyata iku kasih bagian kedua dijupuk gawe apa menciptakan Nabi Sayyidah Hawa ya. Al jannata ing swarga. Al jannata ing swarga. Wa qula lan mangano sapa sira loro. Wa qula lan mangano sapa sira loro minha saking swarga rogodan. Aklan kelawan mangan rogodan kang kepenak wasian tegese jebar. La hajra ora ana pembatasan, ora dibatasi kewujud fihi ing dalem al akli. Haitsu masyi'tuma, haitsu syi'tuma. Ing dalem sekerine karep sapa sira loro. Wala taqraba lan aja ngeteki sapa sira loro hadhihi syajarata ing ikilah wit. Hadhihi syajarata ikilah wit. Fil akli kelawan mangan minha saya syajarah. Wa hiya utawi syajarah iku al-khintatu iku gandum. Sama sebagian ulama ono sing ngarani apa? Wit gandum. Amil karon utawa anggur. Wit apa? Anggur. Au ghairuhuma utawa saliyane khintah kaliyan akar. Nek sampean mangan ya fataku namoko ana sapa sira loro ai fatasi ora tegese dadi sapa sira loro binang zalimina iku setengah saking pira-pira kang dolim artine dolim ai asina tegese pira-pira kang maksiat. Wis iki dawuh pangeran ing Nabi Adam.
Wa qulna ya Adam, wahai Nabi Adam. Wis eling-eling. Di antara mulyane Kanjeng Nabi Muhammad itu ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai maca Quran mulai awal sampai akhir. Kanjeng Nabi ora tau dipanggil pengiran ya Muhammad. Sampai Ramadan, sampai mau baca-bacakan kataman Quran ya. Itu sampai maca mulai awal sampai akhir. Goleki ayat yang menjelaskan ya Muhammad, wahai Muhammad tidak ada. Tapi nabi-nabi liya pirang-pirang ya Adam langsung disebut jenenge. Tidak lagi gelar. Nek Kanjeng Nabi mboten, Kanjeng Nabi itu disebut utawa dipanggil Allah Subhanahu wa taala nganggo gelar. Ya ayuhan nabi, ya ayuhan rasul. Jadi memakai gelar. Tapi nabi-nabi liya iku langsung disebut jenenge ya Adam, ya Nuh, ya Ibrahim. Nah dari ayat-ayat yang seperti itu kemudian ulama menyimpulkan bahwa itu menunjukkan betapa mulianya Nabi Muhammad SAW. Dan satu sisi yang lain itu adalah sebagai bentuk pendidikan bagi kita semua. Nek kalau tua itu yo manggil yo tik tonton. Pada wong tuane jenenge Pak Imin terus seperti Umil, ya Pak. Paham ya? Betulnya wong, jadi itu minangka pendidikan. Lah itu mestinya sampai ajaran negara anak sampean. Ya, ajaran negara apa? Anak sampean. Nek manggil koyo ngene, manggil koyo ngene. Jadi pengiran itu manggil Kanjeng Nabi ora langsung jenenge tapi nganggo apa? Gelare. Itu sebagai petunjuk betapa mulyanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah terus ning kene iki Nabi Adam didhawuhi kalian Allah Subhanahu wa taala, "Uskun anta wa zaujukal jannah." Dadi kon manggon ning gene swarga. Nggih, kon manggon ning gene swarga karo bojone. Ora pedhewean. Nggih. Pedhewean ora genah. Wong dhewean itu tetep gak genah. Mesti ngelirik kono lah ya. Lah mulane nggih. Saka ayat iki kemudian ulama itu menyimpulkan ora ana syariat yang di situ dilaksanakan diawali di surga dan nanti ketika kita masuk di surga kecuali nikah. Nikahnya Nabi Adam ini di surga, ora nggone bumi. Sok ben sampai nek mlebu surga nggih. Pengen rabine meneh monggo. Nggih. Mboten menapa. Dan sok ben ning gone swarga iku nanti ada pernikahan. Nggih. Papan deh, luweh oleh bang. Mulai satu contoh kayak gini. Kanjeng Nabi itu ketika lahir, negeri berjanji ini wonten ya. Kanjeng Nabi ketika lahir, dilahirkan oleh Sayyidah Aminah. Itu kan ada Sayyidah Maryam dan Sayyidah Asia. Sayyidah Maryam dan Sayyidah Asia. Sayyidah Asia itu bojone Firaun, tapi mukminah. Ya, tapi mukminah. Firaun ora iso ngeloni. Nggih. Jadi Sayyidah Maryam dan Sayyidah Aminah kemudian bersama dengan rombongan dari surga. Ternyata itu ulama menyimpulkan bahwa pada akhirnya nanti Sayyidah Maryam dan Sayyidah Asia itu menjadi garwane Kanjeng Nabi di surga. Jadi sampai di negeri surga ono resepsi ya ono. Ono nikah. Jadi sampai pengen anjing monggo. Nanti mulai pokoknya sampai eling-eling. Jadi ono syariat itu pertama kali dilaksanakan di surga dan nanti ketika kita di surga juga ada syariat itu. Yaitu rupanya apa? Nikah. Dan sampai titeni mawon, Nabi mesti nikah. Nabi kok jomblo saru. Nabi mesti nikah. Aku ora nyindir sedurung nikah. Aku mau cerita. Nabi mesti nikah. Sekarang yang Nabi yang belum nikah itu adalah Nabi Isa. Itu saiki. Soben medun nikah. Di sampingnya menghancurkan Dajjal itu. Di samping itu soben ya mau nikah. Lah kemudian di kalangan para ulama, hukum nikah itu seperti apa? Hukum nikah itu sing asli kuwi mubah. Nggih, mubah. Ngono lho ya. Mubah. Dadi mubah yo sampean lakoni ora diganjar, sampean tinggal yo ora ngedosa. Dadi mubah. Lan kok hukume sunnah iku nek pancen siji sampean wis pengen nikah.
Nggih, nek jomblo kok nglirak-lirik apa omahe tangga. Sing kedua, duweni modal. Iku sunah nikah. Nggih. Duweni modal dalam artian ngene nggih. Modal nikah cara Islam kan murah. Ora kebanding Jawa itu luarang. Meskipun mahar sithik. Nggih, mahar sithik. Aku pernah nekani nikah, mahar 200.000. Ngenyak wong wedok. Cara aku ngenyak. Nggih. Dadi cara aturan Islam modal paling minim, ya, modal paling minim. Sing penting duweni mahar. Ya, sing pertama itu mahar. Ya. Mahar itu apa? Mahar sing sekirane sampean duweni barang tek doli payu. Ya, sampean duweni barang tek doli apa? Payu. Kaya nisbate kaya ini kopiah, ternyata sampean dol. Kira-kira dol kok payu ya, berarti ku oleh tek apa? Mahar. Sing kedua, nggih, sing kedua, duweni kecukupan mangan sedina sewengi. Kecukupan mangan sedina sewengi. Sing ketiga yaiku duweni baju gawe baju apa ngowahi baju sing itu. Iku modal standar Islam. Wis iki paling minim nggih, paling minim. Iki dalil kanggo sing lanang biasane. Semua sing lanang. Murah meriah soalnya nggih. Murah meriah. Nggih. Tapi api-api wong lanang kuwi nek ngowahi mahar sing wedok iku sakake. Eleng-eleng nggih, sing durung rabi, sing joko-joko iki eleng-eleng catet tenanan iki. Wong lanang kuwi nek iso ngowahi mahar sakake. Kenapa? Karena duit mahar duit barokah. Nggih. Duit barokah duit mahar. Lah kok wis sampean wehno bojone sampean ngomongi. Iki soal sing lanang-lanang kita, tak kandhani. Sing durung rabi. Utawa pengen tambah monggo. Kenapa? Soalnya duit mahar, itu kok sampean gawe kerja, itu barokah. Mulane mbiyen ning gone Mekah pada saat Ka'bah itu direbut, kiswanya itu harus pakai dana halal. Ternyata uang itu diambilkan dari mahar-mahari wong wedok. Karena mahari wong wedok itu adalah harta sing paling barokah. Lah sampean sing tuwa wis kadung mahar kok murah, ya sampean anakmu aja sampean kaya ngono lho ya. Sing aku nyelekno ya. Nek anake durung nikah ya, nek anake durung. Nek nikah ya wis terlanjur ya putune sampean nek isa. Wis iku kanggo sing lanang. Lah nek sing wedok nggih, apik-apike wong wedok kuwi mahar sing murah. Dene lho ya, sing wedok njaluk wis ora usah abot-abot Mas. Sing murah wis 100.000 gak apa-apa. Iku apik-apike wong wedok. Nggih. Tapi apik-apike wong lanang kuwi nek ngowahi mahar sing wis. Dadi ono aturan kanggo sing lanang, ono aturan kanggo sing wedok. Lah repote kadang ning gone Jawa tek wolak-walik. Warep nikah terus bakal bojone tak omongin apik-apike wong wedok kuwi nek njaluk mahar sithik wae. Iku yo nyindir yo. Aja padha karo ngene. Sampai jalur sumbangan. Terus dalil al-yadul ulya khairun min yadi sufla. Tangan yang dhuwur luwih apik daripada tangan sing ning isor. Tujuane sing sampean jalure gendang cepet cair. Yo aja yo. Wis. Sampeyan nek sing posisine jaluk-jaluk ku nek butuh. Nek ora butuh ya wis ora usah jaluk-jaluk. Senengane ning gone Jawa tek walik. Wis iki aku mau cerita kaitannya apa? Karo nikah, nggih. Dadi nikah hukum asli sunnah. Kecuali wis butuh ya duwe apa modal, nggih. Yes. Wa qula minha rabadan haitsu syi'tuma. Di antara dawuh pangeran ning gone Nabi Adam yaiku kon mangan ning gone swarga sak enake, nggih. Soale panganan ning gone swarga iku mesti enak, ora ono panganan ning gone swarga ora enak. Nggih. Lah kok nek sampean mangan glegeken iku pengen mangan meneh. Glegeken pengen mangan meneh. Nek ora glegeken dadi keringet. Ora ono istilah berak, nguyo bareng ora ono. Mulane aku ya ora patek cocok nggih. Ono kitab-kitab sing nerangno rokok iku saka uyohe iblis nguyo ning gone swarga. Akhire dadi mbako. Ya. Mbako diijar ning gone bumi, akhire dadi rokok ku ya. Iku ora patek setuju. Wong swarga tempat yang begitu suci kok uyo ya kok iblis. Padahal kita sampe ning gone swarga iku sampean darsak kapoke sampean.
Ya sak kapoke sampean. Iku paling mentok siji dadi glegeken. Engko nek berglegeken yo pengen mangan neh. Sing kedua dadi keringet wis. Keringete kita mawon ning gone swarga iku ora kecut, ora banding gone donya. Mung kadang ora keringet terus kecut to ya. Oh terus tetep lagi. Tetep lagi. Dadi di antara kenikmatan surga adalah mangan sak genahe nggih. Terus wala taqraba hadi syajarah aja sampean tafsiri sak genahe sampean nggih. Ulama itu nek nafsiri iku duweni dalil. Nek sampean nafsiri iku tetep sak genahe nafsune sampean lho. Ngawala takrobati syajarah kaya wong biyen pas jaya-jayane Golkar, wong gedeng Golkar, kemudian kampanye wala takrobati syajarah, aja medeki wit ringin. Wah, negeri pertelon ngarepe Pak iki aja medeki. Wala takrobati syajarah. Iki ngene nggih. Dadi Nabi Adam kalian Sayyidah Hawa ikut dilarang pangeran medeki wit. Medeki ku dalam artian ojo sampai mangan buah saka wit kuwi. Entah itu wit apa nggih. Ning kono ditafsiri ana sing ngarani gandum, ana sing ngarani anggur dan seterusnya lah. Kalau wit ringin mosok ono woe. Ono ya? Ora enak-enak dipangan ta ora gitu. Wala takrobati sajarah. Dadi ngene nggih. Kenapa kono aja medeki nggih? Di antara dawuh bangun wit sing ora retik pedheki Nabi Adam kalian Sayyidah Hawa iku gara-gara wit kuwi cangkokan saka bumi. Cangkokan saka donya. Nggih, cangkokan saka donya. Dadi ora pantes. Nggih, ora pantes wong ning gone surga kok menikmati apa? Donya. Padahal donya kuwi mbok piye-piye desaine kuwi malunah, dilaknati pangeran. Kan gak sinkron, gak pas. Surga kuwi tempat rahmate pangeran, tempat ridone pangeran. Mangan perkara sing ning kono cikal bakale kuwi saka perkara sing tek laknat pangeran. Ya. Mulane ulama itu kalau mengistilahkan surga itu adalah tempat di mana Allah muwai ridho. Wis. Dadi kaitane nek ana wit kok cangkokan saka dunya iku tetep iso ndadekno wong uripe gak genah. Lah, iki kok Nabi Adam dan pada akhirnya nanti diusir dari apa? Atau dikeluarkan dari surga. Itu sebenarnya Nabi Adam itu mboten dahar. Aja sampean elek-elek bapake sampean. Mbok bepeno Nabi Adam itu bapake sampean. Repote wong Jawa kadang pas mau balik nyampe ngelek-ngelek Nabi Adam wis ngene iki. Mau bapake dhewe kok elek-elek. Mulane kualat. Saelek-eleke wong tuwa aja elek-elek, ngono lho. Apa meneh sekelas nabi. Jadi pada saat Nabi Adam dilarang pangeran aja medeki wit. Itu kemudian iblis iku ganggu. Nggih, iblis iku ganggu. Lewati Sayyidah Hawa, mboten lewat Nabi Adam. Nggih. Ora lewat sapa? Nabi Adam, tapi lewat Sayyidah Hawa. Jadi pertama kali sing diganggu Sayyidah Hawa. Lah wong wedok gak ngerti rayu, mbok piye kok kelep-kelep. Wis lah. Angger sampean pinter ngerayu lho. Ya bojone tau gak kelep-kelep. Wis. Akhirnya Sayyidah Hawa udah dahar. Ikut Nabi Adam dari dahar. Nggih. Sayyidah Hawa wis dahar. Ketika dahar, ternyata ning ngono dawuh Sayyidah Hawa, ternyata tak ada mboten apa-apa. Nggih, mboten apa-apa. Akhirnya Nabi Adam iki njupuk. Nggih, njupuk buah sangka wit kuwi. Lagi tekan mulut. Dadi nek cara wong Jawa lagi diicipi. Durung sampai tekan tenggorokan. Nggih. Ono kalau mencing barang jarine buah apa, kok di melompo lho ya. Jadi sama Nabi Adam lagi icip-icip. Nggih. Jadi tipe apa? Dahar. Sing dahar iku Sayyidah Hawa. Lah sekelas para nabi nek ono larangane pangeran kok ternyata ada sebuah langkah untuk menerjangnya itu gak pantas. Sehingga Nabi Adam pada saat ngicipi itu karena sekelas para nabi ora pantas. Tapi mboten haram. Lha pe haram piye? Tek buktekno di antarane nggih. Dawuhe bangun meneh. Sampeyan bayangno wong poso. Wong poso kuwi nek icip, iku tetep posone mboten batal. Wong icip. Sing batal iku nek ana
do ono panganan melbu sampai tekan gorokan, melbu tekan weteng. Lah nek icep berarti kan iso nggone lambe. Berarti nek iso nggone lambe iku durung diarani melbu. Mulane wong poso kok icip jangan ya icip es, iku ora batal posone. Lah beda nek kadung teolak. Lah yo semboco ya gayane icip tapi apa? Ngelak. Lah iku tetep batal. Sing batal niku nek pancen ngelak. Nek icip boten apa-apa. Lah Nabi Adam kaya ngono. Wis paham ya? Wala taqrabu hadhihi syajarah. Fatakuna minadh dhalimin. Nek awakmu kok sampai medheki ya fatakuna minadh dhalimin. Termasuk wong-wong sing ngono nglakoni apa? Nglakoni maksiat. Wis ya. Dadi iki kaitane karo Nabi Adam, iblis karo malaikat. Dadi ngene iki. Pesene para wali Allah Subhanahu wa taala, kita iku aja sampai terbuai dengan tempat yang bagus. Karena apa? Karena tempat yang bagus sekalipun itu tidak menjamin kita menjadi wong apik. Kita dicontohkan kayak iblis, panggonane ada di swarga. Tapi ternyata dia juga bisa menentang Allah ya di surga. Mulai aja sampai kita terhipnotis, terbuai dari apa? Lah aku urip ning gone wong saleh-saleh kok ada di saleh. Ora iso ono jaminan kaya ngono. Mulane Imam Ghazali itu kaitannya karo kesolehan, kaitannya karo kengaliman ya. Itu biasanya Imam Ghazali itu memberikan gambaran. Nek bapake kuwi saleh, anake kok ora niru bapake, aja arep-arep saleh. Tek gambarno kalian Imam Ghazali, nek bapake kira-kira munjuk toyo, anake ora munjuk, kira-kira anake ya seger ta ora? Ternyata jawabannya ya anake ora iso seger. Berarti kesolehane bapak itu juga tidak menjamin anak itu menjadi wong soleh. Tempat sing barokah juga tidak menjamin kemudian wong itu dadi apa? Wong apik. Kadang malah ono wong kuwi uripe justru ning gone kerajaan yang di situ sangat dolim. Nek cara gampangane kita gambarkan adalah ono wong urip ning gone tempat sampah lah. Tapi ternyata dadi wong apik. Contoh Nabi Musa. Nabi Musa itu uripe mulai cilik ning gone kerajaan Firaun. Kita kenal Firaun kaya ngono dolime. Tapi sapa sing ngerti ternyata Nabi Musa malah diangkat dadi nabi. Ono meneh Musa As-Samiri. Musa As-Samiri sing ngrawat itu malaikat. Nggih, sing ngrawat malaikat. Tapi ternyata Musa As-Samiri malah dadi kafir. Sing siji sing ngrawat Firaun, ya, sing ngrawat Firaun malah dadi nabi, sing ngrawat malaikat malah dadi wong. Dadi ora iso jamin nek bapake saleh sing ngrawat saleh kemudian ana dadi wong saleh. Rata-rata dadi wong saleh, tapi ora menjamin. Lah Nabi Musa dadi ning gone zamane Nabi Musa iku ana Musa loro. Siji Nabi Musa, loro Musa As-Samiri. Mulane ning gone kalangan para ulama itu ya cara gampane gawe gojol-gojolkan. Lah iya ana wong jenenge Musa tek rawat Firaun, malah akhirnya dadi nabi. Padahal Firaun mati kafir. Sing siji ana Musa tek rawat, sing ngrawat iki malaikat. Tapi pada akhirnya dadi wong kafir. Wis ya, mulane saka pelajaran saka malaikat, saka iblis, saka Nabi Adam ini sebagai isyarah bagi kita semua jangan terbuai dengan tempat karena tempat itu tidak menjamin kita itu menjadi baik ya. Cuma kita pancen tek sunahno tek sunahno ziarah utawa manggon ning tempat-tempat sing barokah. Kaya semisal sampean ziarah ning Bangunan, itu tempat-tempat barokah. Oh, coba malah gede orkestra terus yo. Oh, sekali-kali ning apa? Bangunan. Nggih. Jadi tempat-tempat barokah. Mulane Kanjeng Nabi itu pada saat Isra Mi'raj dididik ngono. Nggih. Wong tak balan-balan iki mumpung isyarat jam. Soalnya sampean nek ora pas rejeb teh ulah ya angel iki. Kanjeng Nabi pada saat Isra, boten Mi'raj ya, boten Mi'raj. Isra. Itu Kanjeng Nabi kan transit di beberapa tempat. Saka Mekah. Mekah itu tempat mulia. Transit di Madinah. Bar ning Madinah, transit meneh ning gone Turisina. Bar ning gone Turisina ning gone Bethlehem. Nggih, bar Bethlehem baru ning gone apa? Baitul Maqdis.
Lah ketika transit ning Medina, niku Kanjeng Nabi dikon salat kalian malaikat Jibril, sak mantunipun salat ditakleti. Niki tempat nopo? Jadi Kanjeng Nabi dereng pirsa niku nek tempat hijrah beliau. Dijawab kalian malaikat Jibril, niki tempat hijrah jenengan. Ning gone bait Turisina kisami, ning gone Turisina Kanjeng Nabi diperintah napa salat, bar salat kemudian napa? Tangklet kalian malaikat Jibril. Niki tempat nopo? Niki tempat Nabi Musa angsal wahyu. Terus ning gone Bethlehem nggih sami. Niki tempat nopo? Niki tempat di mana Nabi Isa niku dipun lahirake. Niku sedaya salat. Nggih. Dadi pindah-pindah tempat transit itu salat. Apa meneh ning Baitul Maqdis beliau salat. Yang pertama nggih, dari tempat yang dikunjungi oleh Nabi Muhammad SAW, semuanya itu adalah tempat barokah. Medina ya barokah, Turisina ya barokah. Tempat kok di mana di situ wahyu diturunkan itu mesti barokah. Bethlehem juga sama, tempat di mana Nabi Isa dilahirkan itu tempat barokah. Ya, jadi yang pertama kaitannya kita pada di Sunano ngalah barokah saka tempat. Ya, itu yang pertama ya. Mulai sahabat niku wonten. Sahabat niku nate matur dumateng Kanjeng Nabi. Pada saat Kanjeng Nabi niku tilik niku sahabat. Maka Kanjeng Nabi kadang ya dolanan niku sahabat. Tilik niku omahe mertamu. Ora kok senengane ditamu tok mboten nggih. Kadang ya apa? Mertamu. Ya. Kemudian sahabat itu matur niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula magakake jenengan salat teng griya kula, mangke tempate jenengan salat niku kula damel tempat salat. Atas nama ngalap barokah. Akhirnya Kanjeng Nabi ngendika niku sahabat mau ditunjukkan tempat itu. Akhirnya ditunjukkan tempat itu Kanjeng Nabi salat mriku. Akhirnya tempat itu dijadikan tempat salat sahabat itu. Dadi ngalap barokah tempat itu wonten nggih. Dadi sampean moro ning ngene babonang ngalap barokah boten napa-napa. Tapi aja lali wong tuane gitu ya. Repote wong tuane kadang lalene yo. Sing kedua nggih, sing kedua. Nek ana tempat-tempat barokah, iku nek iso sampean salat ning kono, koyo sing dilakoni Kanjeng Nabi. Repote kita kadang mampir ning masjid nguyah tok yo apa. Wis ta, jujur ora jujur fakta. Kadang mampir masjid yo. Iku ya alasannya yo nguyah. Bar nguyah langsung plencing neh. Umpama tujuane sampean nguyah tok, monggo lah nguyah nggih. Tapi diusahakan bar nguyah salat 2 rakaat. Lah kecuali pancen kuwejar wektu tenanan guys, mepet tenanan, piye meneh ya. Daripada ngempet nguyah, akhirnya kecelakaan malah repot ya. Lah iku wis beda meneh. Nek sekirane kok ora mendesak tenanan ya tujuane sampean nguyah, ya sampean apa selingi karo apa? Salat nggih. Soalnya masjid itu tempat barokah nggih. Fa'azallahu masyaitanu anha wa Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu Mustafa